gareng koyo kena dipangan lara atiku. Lara ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing koyo ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak bukteke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok bukteke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to. Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. Bener. Lah ngono kok mentreng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung. Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas iki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar, Mas. Endi? Purwodadi. Cabang isi Purwodadi. Wis jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok. Mbak Elisa kan minggat. Oh ngeten. Nggih, sendika jauh. Ayo ngancani Mas Gareng. Sepot itu mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak, mriki Mbak, mriki Mbak. Yuk. Hey. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, Mak Cangit Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh enggak pegangan tangan lagi? Boleh dong, salaman lagi. Salaman lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Iya. Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya nih, mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa kemeneh, ngono. Nek mau jaremu wong wedok, ngono kan ojo nganti dianggap koyo sepatu. Ngono to. Kowe gak pengen salaman karo aku? Ngomong apa? Ya enggak usah nek koyo kowe kan wis pajeng. Wis payu. Wis duwe bojo, wallpaper-e wis cetok bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Rumah dewe-dewe penake dadi lajang yo ngene yo Mas Akbar. Bebas tinggo sapa wae, ki free. Iki no bebas. Bebas. Tinggo free. Tinggo sapa wae. Wae. Monggo iki ngersake. Hei, ora ngono konsepe lho. Mas tinggo sapa wae karyanya, suaranya nih Mbak Elisa. Nek gur karya suara aku senajan duwe bojo yo bebas sapa wae entuk. Nek gur karya suara ayo. Maksudnya arepe ono getaran karo sapa gitu tuh kan bebas, gak ada ikatan, gak mikir buri ngono lho. Oh, sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya? Listrik cinta itu loh. Setrum. Itu. Bebas. Getaran hati. Getaran Mbak Elisa hati. niku masih jomblo. Berarti nek kula nggih jomblo masih single pedho single salaman ora masalah. Bebas. Heeh. Nek sampeyan salaman karo Mbak Elisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe kok dibedel ndasmu karo Bu Gareng. Itu loh. Oh ngono nek jomblo Iya. petuk jomblo. Bebas. Salaman Bebas. Oh ngono modele ya. Iya. Kok modele ngono piye? Kok ngono. Rasa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing nyenengi oke. Ya toh walaupun aku yo pancene ora seumuran ya karo Mas Akbar. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Apa ini? Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeli wae. Mbak Zaina ya Mbak Zahra aja ngeven banget karo Mas Akbar yo bebas jenenge wong jomblo.